Es dawet, Mas. Nah, apa, Mas? Pitek. Gepuk iki iki agen nabrak pring, ru cewek, lenger. Oh, gepuk. Mending es disit, menanya sawake. Es apa sih? Es dawet. Dawet apa? Dawet ireng karo dawet ijo. Kur dawet ijo karo ireng tok apa? Da sing putih kembang-kembang ana ora. Nek ora sing lerek-lerek. Putih kembang-kembang. Gue udah dawet, tapi cawet.